Sik tambane aja gleleng. Hobi, Mas. Per suku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Oh. Wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah ki lho, tukang YouTube kae lho. Iya lek kulino iki to. Ah, nggih. Oh iya. Li. Linambaran ati tresno mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG. Eh, ang ngendikane Prawinasih sing penting ora konangan ora dosa. Kowe alah. Terakhir koh. Koh, Ah. koh ya koh piye iki? Koh lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok koh konangan piye? Lah ya koh ki lho angel lho Mas lek koh ki. Lah kudu iso. Lek ra iso Koh. tarik kembali. Ayo. Koh, Koh. koh niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbala ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Ngono lho. Kulino nek iki asli. Lah aku ora kulino piye to. Wong kene hobi. Pripun Mbak Lisa kabare? Jeng ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampean muni tresnani jare iku iso teles dhewe lho Mbak ngono kuwi. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho roh sampean. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho ya. Sumunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang apa, Apa? Dalang sing tak pujo-pujo ngono lho, tak idolakan ngono. Ora Tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Lah iya. Aku ki lho. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki Bu Kesi ya sumunar mawa cahya lho ya an iki. Aku ki lho neng Nggih, Bu. omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye iki? Piye, Masa Jel? toh, Bu? Masa nggak Tenang. pernah dilem toh, Bu? Enggak. Malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya Bu Pak Kesi. ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bu Kesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane sok ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah jebul wong Arab kuwi wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling undang piye? Ya Humairah. Ya, Humairah. Putih kemerah-merahan Putih kuwi ya Humairah. Bu Kesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin ngono. Nah, iki kan berarti menunjukkan rasa tresno nih. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena sangka apa wae. Nah, Selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. Nah kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Piye? Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi petak tata nggih penak carane. Penak Nggih, kesawang. Di sawang nggih penak. Mula Pak Cahya Kudati niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresno karo jodoh kuwi kudu dibedake. Wong nek umur sakmene nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone. Kudu dibedake antarane jodoh karo tresno. Upamane jodoh. Nek wong saka tresno dhisik ya. Tresno. Ya, nek wong tresno kuwi arep suwene kaya ngapa, kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone, pedhot tak dung-dung, pedhot tak dung-dung Asolone tak dundung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi Kuwi nek jenenge tresno. Arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan, esuk sore mlebu sak mobil, yen udu jodone kuwi bakal Dot tak dung-dung asolole tak dung-dung kepedhot. Yo. Kuwi mau tresno bedane Tresno. karo jodoh. Jodoh. Jodoh arepa diawali maune ora tresno, mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung sret ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan, engko tuwuhe rasa tresno nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning Bringin, bengi iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman. Nah, iso Muga-muga nuwuhke jogo tresno. Dadi tresno, dadi ya jodoh. Jodoh. Lah. Ora nggih tak tungtung. Ora. Sing Oh. tak tutung kan sing mau. Ora tak tutung khusus seniman. Oh, mriko iki lek tak tutung kula der. Mak jedor. Mak jedor. Ning nadyan kaya ngapa, Mbak, nun sewu, jenengan mbok ngendika apa wae, kata-kata mutiara sebagus apapun, ning nyatane praktekke jenengan kan, nun sewu, angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa? Jenengan ora ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Ah, Iso lah iki gelar, lho, iso lah iki lho, gulung lah iki iki. lho. Ah, Awake ra mung dhewe iso gleleng. maca rene lho. Ayo, ra mung gleleng lho, kudu iso gelar iki. Harus, iya. Coba tresno kaya ngopo? Dirungokne ya. Dienjepi ro Bu Kesi ra kira-kira. Dirungokne ya. Heeh. Tak tungtung aso lole. Wong iso gelar Cinta. kudu iso gulung. Reng, rungokno. Nggih. Cinta, Cinta. adalah anugerah suci dari Ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan, dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok, keplok, keplok. Luar Iki nek keplok biasa. berarti benar. Ya, Ora dobos. Ora dobos, berarti ketok iki bener tenan iki. Lah iya. Kok ya Apik ya nek iki tenan. cinta. Lah terus yang nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus Napa? Jenengan mau ngendikan Mencintai toh. Mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Nah, Ngono kuwi. Apik iki. Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe. Kuat, Jenengan kuat. wau kan jodoh Jodoh karo tresno. Tresno. Aku nomor siji kuwi jenenge bojo. Oh. BOJO. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. Oh, apik. O. Orang tua sudahlah merestui. Kalimantan tresno, Ponorogo ya tresno. Oh. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. Nah. Satu sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. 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 I. Mas, Apa? Isik cethuk pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo udu apalanku kuwi. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, Spontan. Cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I. Pak, nuwun sewu lho, dongakne lho, Mas, nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki, Dites. ngati-ati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora urung bingung biyen ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Iki mau sakinah ya pengen Wis akeh. to, meneng wae, kadung mumet ndasku kuwi lho. Kowe kok ya Bar iki ra entuk ngangge sakinah. Ora kenek. S. S. Sakinah. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon T ra ono. T. T. Tatak tutuk ngantos pupusing yuswa. Dongakne kaken-kaken, ninen-ninen, andon waringen sakinah, mawadah, warohmah. Iya. P. R. R, regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijrak. Oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah mawaddah warahmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, ndak. Ayo. I. Insyaallah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah, sakinah? Ora dituki, mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo. Apik, Mas Bareng. Alhamdulillah barokah. Eh, kok sik urung rampung. Eh, wis to, Mas. Contoh ki ya, Wis, mesti Mas. Enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bala tengen Pandhawa ki apik, Apik. Kurawa ki elek. Elek. Dadi contone aja bab sing apik tok, nek sing elek. Lek istri utawa bojo men lak apik. Apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, kuwi lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. De sakinah. Ayo. D D. Demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo persuku e. Men. Mendak tinggal yasinan wae kok wis dong grunduk. Ku lho. An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kayane. Wah, Mas, Mas. Sik, tambane aja ndeleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Oh. Wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah ki lho, tukang YouTube ki lho. Iya, lek kulino iki to. Ah, nggih. Oh iya. Li. Linambaran ati tresno mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG. Eng. Eng ngendikane Prawinase sing penting ora konangan ora dosa. Kowe alah. Terakhir koh. Koh. Ah. Koh ya koh piye iki? Koh lek konangan lho, Mas, ngati-ati. Kok koh konangan piye? Lah ya koh ki lho angel lho, Mas, lek koh ki. Kowe kudu iso. Lek ra iso Koh. tarik kembali. Ayo. Koh. Koh. Koh niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbala ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Ngono lho. Kulino nek iki asli. Lah aku ora kulino piye to. Wong kene hobi kok. Ah, iya. Hobi padane. Oh, biyen do banteng sik. Buka sapa sing nyang pisanan? Kowe. Wah, jenengan. Weh, dapurmu sing kowe sing bayari aku ngono lho. Alah alah, kula nggih jelas diluthok ya. Ngapunten, Mas Cahyo, nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih, Mbak Elisa, ugi gudange agama. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang. Darul Fikri. Leres, Pondok Gontor, wonten mriko Arisalah, Wali wonten Songo. Maya, wonten Almawadah. Nuwun sewu, jenengan nggih lulusan pondok, Mbak? Aku. Aku Kristen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye kok malah ngobongne, mesake lek gawe setelan lho. Aku ora mudeng tenan kok piye. Aku kene ku golek sepelan ning ku BI kadek kinane karo Mas Yoyo. Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, wis wis. Ngomong kok pondok bersalin, pondok bersalin, ndak aku kok ngomong neng pondok kuwi ora ngaji iki bakul cilok kae lho. Ngono lho kok ya. Lah iya mau ora ngejak anu kok bel sepel-sepelan kok. Nggih. Sik, Mbak Lisa, nun sewu, jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Mongko yo sing nate gandeng karo sam. Piye carane ben gak ngomongin ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok. Ini lho Bu Kesi lho nggak tahu, malah Pak Yoyok tuh tahu duluan lho kalau aku pedot. Hah? 10 tahun ku. Lah sampean yo omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. Lah le miwiti jenengan nok lewek karo aku, Mbak. Oh, langsung tiba-tiba ngerti perasaan. Lah aku kan gur muni ngene, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aku kan ngono, nyapa lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedot, Pak. Nyapa ngono? Tak tili, bentar. Enggak. Loh, ngono tenan kok munine kaya. Mas, apa? Lanjutkan. Kowe jabatanmu apa lanjutkan lho. Lho, Pak niku nggih ngoten, nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Oh, iki jenenge chemistry ya, Mas. Lah iya lah. Lah lek kono kan istri. Lah iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi, Mbak Lisa, lek pancen diakoni ya ora apa-apa ngono kuwi. Enggak, tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Apa? Sing semangat yo El, yang penting tuh berkarir dulu aja nggak apa-apa. Tapi yo golek engko muga-muga entuk jodohmu, ning aja Pak Yoyo gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener, Bu Kesi, lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lah aja karo Pak Yoyo ngono to. Ning milih Ki Cahya Kuntadi. Nah. Allahumma. Kok ya melu do amin kabeh. Lah, upamane ya aku kan ya melu seneng to kok. Iso ngono to, Oh, Mas. biasane tanggapan ning Ponorogo ya gur pisan iki, engko lek karo awakmu kan ya melok. Lho lho, Pak Gareng, Pak Gareng. Pripun, Jenengan Ibu? boten prisa pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten, Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan prisa ta? Nggih. Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak kethi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen seneng mergo apa? Bojoku kuwi berarti lelananging jagat, dadi idolane wong wedok sak donya. Mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pomo dimadu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo. Malah Apa? penak. Nuwun sewu, Mbak Elisa, nggih. Nuwun Apa? sewu, Mas Yoyo. Kenapa? Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku isih enom, ora perlu ngono kuwi. Lah, terus ngangge apa? Ora ngge apa-apa, ngene iki isih bakoh padakne awakmu ya ora ya. Saru ora. Isih rosa to, Pak ya? Mujito. Rosa lho. Hah? Rosa to. Luweh, rusak luweh ora, sing penting kita enggak, kita wis beda keyakinan. Jadi Beda keyakinan. Lah, kok Mergo aku Islam, sampean Kristen ngono to. Enggak. Lah, keyakinan lah, piye? Keyakinan piye? Kamu yakin sama aku. Terus kono? Aku rodok yakin. Dek arep muni enggak yakin rawani dek. Ora wani. Wedi lek tak santet kok kidul. Kok kandhane.